Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjataken ing Ilahi Robbi ingkang sampun nyukani rahmat saha hidayanipun ing kita sami. Mila kita angsal ngraosaken nikmatipun ingkang kados puniku kathah. Kanca-kanca ingkang kula hormati, lebeting kesempatan puniki kula ajeng maos pitato bab wabah virus corona ingkang saweg marak wonten sedayaning donya. Kanca-kanca ingkang kula hormati, virus corona ingkang dipundugi asalipun saking peken swalayan ingkang nyadé kéwan liar ingkang wonten ing Cina. Puniki sampun meresahkan wargi donya. Amargi persebaranipun ingkang enggal sanget. Meh sedayaning negeri ingkang wonten ing donya nggadahi masalah kalih virus puniki. Amargi wargi negaranipun ingkang terjangkit virus corona. Virus corona puniki angsal ndamel kapejahan kangge salah satunggaling tiyang ingkang terjangkit virus puniki. Sedayaning tiyang saweg berperang nglawan virus puniki. Saking tiyang sepuh dumugi lari-lari kagesangan piyambakipun terdampak dening virus puniki. Kanca-kanca ingkang kula hormati, monggo kita njagi kesarasan diri piyambak-piyambak kalih nedha tedha ingkang bergizi, tilem ingkang cekap lan asing-asing berolahraga supados kekebalan badan kita kiat lan angsal terhindar saking virus corona puniki. So kita kedah mestune aturan pemerintah bab PSBB ingkang sampun dipunterapaken kangge medhot persebaran virus corona. Kanca-kanca ingkang kula hormati, kintenipun cekap semanten mawon ingkang saged kula sanjangaken. Kula aturaken kathah matur nuwun inggil sadayaning kawigatosan. Bilih wonten kathah tutur tembang ingkang kirang, mila kula ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.